Oh iki omah ya. Oh iya. Kula nuwun, Ya Mas. Pak Kajiri sal nggih. Iya. Oh. Jenengan sing gak ada usaha nih, Kong. Heeh. Buka lawan pekerjaan. Heeh. Oh, nggih nggih Oh, nggih. kowe apa Mas Rangga sing daftar online wingi? Oh nggih, Mas. Kula sing pun daftar online wingi. Ya anu Mas, iki ning kene ana usaha, tapi sistemnya bagi hasil. Bagi hasil. Kowe 70%, aku 30%. Aku 70%, sampean 30%. Heeh. Ya masuk iku gede nek iku lumayan iku. Tapi enak syarat-syarat lainnya iki lho. Oh, enten syaratnya mulai. Heeh, iki malah luwih penting. Sing penting niki berarti. Iya. Oh, nggih nggih nggih. Lan apa, Pak? Ya syaratnya siji, Oke. kowe kudu duwe gerobak dhewe. Berbagi. Keloro kowe duwe modal dhewe. Terus ketelu kowe ya keliling dhewe. Piye no syaratnya ngono iku? Ya syaratnya wis ngono kuwi, Mas. Tapi kan bagi hasilnya oke, kowe 70%, aku 30%. Iya, bagi hasilnya akeh aku, tapi modal aku gerobak aku dhewe, keliling dhewe. Lah mending aku dodol dhewe ku rasa daftar ning kene. Piye no iki? Lah wis prosedur PT kene sing ngene iki, Mas. Kayak kowe wis baca daftar. Wis Prosedur kudu. piye? Ora sida daftar kene aku. Balekno duit anuku, pendaftaranku niki balekno. Kowe ora iso no, ya rugi aku. Lah iki lho aku wawancarai kowe lho ya. Suwene kau ngene. Iki iso tak nggo wawancarai wong liya. Wong liya apa sing daftar iki lho aku tok ning kene. Ya wong iki jek ning mburi. Matane lho. Ngenteni kowe iki suwene kaya mbuh mau. Ya persyaratanmu ora masuk akal iki piye no Wis iki? pokoke iso, ra iso ya wis kudu ngene iki Mas, manut prosedur PT kene. Ruwet, lah jojo iki dulure Pak Sam iki padha-padha ruwete kaya ngene. Ancuk Lah tenan. kowe iki golek kerjaan kok, dikai kerjaan malah muring-muring ngamuk-ngamuk iki piye Mas? Ya kerjaane syaratmu lho ora genah matane. Cara aturan. Kowe ora aturan. Masuk. Pak, Hei, kene ndodol bensin endi, Pak? lah pokoke kentekan bensin. Ora tak ngebong omahmu iki lho. Oh, lah ra aturan. Kowe ora aturan. Gawean malah. Ngawur ya gawean syarat ora genah ngono kok.